Ya ono suarane wong nyetel musik rek. Kaisar mulai kajen. Mas Nori ini, Mas Nori ini. Musiknya siapa sih banter kira? Coy lakoni sendakep. Supire dak kaya ta supire peteng. Mulai wis kasar. Taruh budale remule tak. Jukunge wong beger kulan. Bani es neng dia bani es surat. Kocor rame wong nyetel musik.
api ombak e. Enggak mana le. Metu le ambek le, paling le. Terus ae wis. Terus cok ala loro ala mbak loro kayak tak tulisannya Garuda. Arek cilik ya. Arek cilik wis digendong. Digendong cara kudu arek cilik lho ae. Nyantai nang dhuwur. Kapal mulai saya enggol ya. Ayo kaca ewato ya kapal sampai untulan. Untulan ini sekarang tak jauh ilik-ilik ada kapal liwat. Padahal yang jero untulan itu longgar. Kapal gede sekocil jarak gue segede ternyata kapal gede ombo luas muat pirang ton ya pirang-pirang ton iwak